turut ril sepur bonceng sepeda saka Jakarta tekan Jogja. Ing donyaning lelembut kaya-kaya ora ana sing aneh lan mukal yen dinalar kanthi logikane manungsa. Tumrap wong sing ora percaya ana sing maido. Mosok to kuwi bisa klakon. Tetelo warga jin luwih limpat lan bisa maca rasa lan pikirane manungsa sing lagi nandhang sengsara. Semono uga pengalaman lan kedadean sing dialami sebut wae jenenge Koko. Dheweke diwelasi lan ditulungi dening lelembut sing apik bebudene lan memba-memba kaya suwargi bapake. Rikala nandhang lara lapa merga tansah disiya-siya dening sedulure ing Jakarta. Lelakon misterius iki dialami Koko, warga dusun Semen, Desa Sucen, Kecamatan Salam, Magelang. Kedadean wis sawetara suwe, kira-kira 10 taun kepungkur. Kala semono, Koko kepengin luru panguripan lan golek pengalaman kerja ana ing kutha metropolitan Jakarta. Sakwise ditinggal seda bapake Pak Sumingin dening ibuke Bu Marsih, Koko diidini lunga menyang Jakarta. Senajan ing ati sejatine rumangsa sumedhot pepisahan karo putra kinasih. Nanging kepriye maneh yen ora wani lunga bebara menyang kutha ing desane arep nyambut gawe apa. Anggone lunga menyang Jakarta sangune dhuwit mung cukup kanggo tuku karcis sepur mangkate. Sing wigati kanthi sangu tekad, Koko sida lunga menyang Jakarta lan digawani alamate bulike sing dadi papan jujugan. Mbok menawa bulike bisa aweh pambiyantu lan tetulung marang anak keponakane. Tekan Jakarta sakwise goleki alamate bulike mrana mrene, Koko sawetara manggon nunut ana ing daleme bulike lan dheweke nyoba nglamar gawean mrana mrene ing sawernaning perusahaan apa dene kantor. Nanging merga nasibe durung apik, kepeksa durung bisa cekel gawe. Dene sajrone nunut manggon ing daleme bulike, mundhak dina Koko mundhak ora krasan. Merga tansah disiya-siya keluargane bulike. Sapa wonge sing kuat nandhang lara ati merga disiya-siya saben dina. Saking ora kuwate, Koko mupus. Tetelo ora gampang golek gaweyan ana ing Jakarta. Dheweke banjur nekat mulih maneh menyang desane. Nanging karep mulih mau ora dipaelu dening bulike. Tegese bulike ora maringi dhuwit sangu marang Koko. Atine Koko sansaya keloro-loro. Kok tekan semono tegele bulike marang dheweke. Merga ora duwe sangu, Koko nekat mulih mlaku. Sak dalan-dalan dheweke tansah ndedonga. Muga-muga nasibe mengkone bisa luwih kepenak.
ora kebak panandang lair batin kaya sing dialami wektu kuwi. Kepara ana wong sing gelem aweh pitulungan lan pambiyantu marang dheweke. Nanging nganti jumangkahe sikil wis loyo lan arep ambruk, ing kutha gedhe Jakarta ora ana wong sing maelu, luwih-luwih paring pitulungan. Merga ora ngerti dalan, amprih gampange laku Koko anggone mlaku bali menyang Magelang liwat Yogyakarta turut ril sepur. Yen ana sepur liwat, dheweke sumingkir sedhela. Banjur mlaku maneh yen sepure wis liwat. Kanthi dikuwat-kuwatake lakune Koko wis tekan sawijine papan cedhak ril sepur sing minangka papan sempilan ril sing tumuju Yogyakarta. Ing papan iki tanpa kenyono-nyono dheweke ditemoni sawijining pawongan sing memper lan ngaku bapake. Merga pikirane lagi susah, logikane wis ora mlaku. Kamangka bapake wis séda sawetara wektu kepungkur. Wong mau numpak sepeda cet ijo, persis kaya sepeda kagungane bapake sing ana ngomah. Wong sing ngaku bapake mau ngajak Koko supaya gelem bonceng sepedane mulih menyang Salam Magelang liwat Yogyakarta. Merga lakune turut ril sepur. Kowe ora susah mlaku. Ayo, bonceng aku wae. Mangkono pangajake bapake mau. Merga saking kesele lan daya-daya kepengin enggal tekan ngomah, wusanane Koko gelem bonceng sepeda mau. Tanpa kapikir dawa maneh, gelem bonceng sepeda. Nanging bapake njaluk syarat supaya sadurunge bonceng sepeda, mripate Koko ditutup. Koko gelem lan mripate banjur ditutup nganggo gombal putih déning wong sing ngaku bapake mau. Dheweke nyengklak bonceng. Banjur wiwit digenjot lan mlaku alon-alon. Rumangsane Koko senajan ora weruh kahanan sakiwa tengen merga mripate ditutup, anggone diboncengake numpak sepeda ora liwat dalan gedhe, nanging turut ril sepur sing tumuju menyang Yogyakarta. Merga kadhangkala Koko krungu swara lakune sepur pethukan karo lakune sepeda sing diboncengi dheweke. Mung anehe, senajan anggone bonceng sepeda mau liwat ril sepur, dheweke ora ketabrak lakune sepur sing banter mau. Mung krasa sumiyute angin sing lan gumbrebeke swara roda sepur. Nalika lakune sepeda tekan terowongan ijo, wewatesan tlatah Banyumas lan Kebumen, wong mau leren anggone ngenjot sepeda. Koko dikongkon mudhun saka boncengan. Ing kene Koko dicukur déning sing ngaku bapake mau lan dianggoni klambi batik corak korpri lan dianggoni topi. Rampung nyukur Koko, lakune wong sakloron nuli dibacotake. Sepeda terus digenjot arahe Mangetan turut ril sepur. Koko tetep ora bisa meruhi kahanan papan-papan sing dilewati, merga mripate isih ketutupan rapet.
Tekan Yogyakarta, Koko didonake ana ing halte bis pinggir prapatan Dalan Pingit. Sakwise ngudunake Koko, bapake banjur pamit lunga klepat wis ora ana. Mbah menyang ngendi parane? Koko ora ngerti. Ing kene pandeleng lan rumangsane Koko wis ana sawijining bis jurusan Magelang lagi mandeg nunggu penumpang. Koko nuli mbacotake laku menyang Salam Magelang kanthi numpak bis mau. Nalika munggah bis, ing jero bis wis akeh penumpange. Mung anehe kabeh penumpange penganggone sarwa putih lan ora ana sing guneman. Wusanane bis umum mau mangkat menyang jurusan Magelang. Tekan Protelon Semen wancine wis surup surya. Koko mudhun bis lan mlaku menyang omahe sing wis ora adoh saka dalan gedhe. Dheweke rumangsa seneng banget merga wis tekan ngomah kanthi slamet. Bisa ketemu karo ibune sing wis dikangeni. Koko terus mlebu omahe. Ana ing omah Koko weruh sepeda cet ijo kagungane bapake isih ana. Dheweke rumangsa bingung. Lah sing boncengake aku mau sejatine sapa to? Mengkono pitakon ing batine. Durung mari bingunge, Koko tambah gumun maneh. Merga dheweke weruh ibu lan bapak tirine ana ing omahe. Nanging wong sakloron mau ora sapa aruh karo Koko. Bareng topi sing diwenehi wong misterius sing ngaku bapake mau dibuka, wong tuwane sakloron lagi weruh lan ngerti yen Koko wis ana ing omah mulih saka Jakarta. Ibu lan anak padha tetangisan merga bungah bisa ketemu maneh karo putrane sing banget ditresnani. Nganti seprene Koko ora ngerti sapa to sak temene pawongan sing nulungi boncengake sepeda saka Jakarta tekan Yogyakarta. Lan yen dinalar kok bisa sepeda ontel mlaku liwat rel sepur saka Jakarta tekan Yogyakarta sing suwene mung sedina. Koko ing ati matur nuwun merga ana sing nulungi nalika dheweke lagi nandhang kesusahan. Senajan sing nulungi lan prastawane misterius, ora cocok karo logikane manungsa. Wallahu alam.